Ingkang pungkasan kula niku ajeng ngajak pegatan Mbah kalih niki Pak Sura. Lho. Ora ana angin, ora ana udan, kok iso omong ngono kuwi. Sik tak tekoni bab musababe apa ae. Kula nuwun Mbah. Mbah kabul. Lah iki yo. Mimilan mintuna. Iki rak Mbah Endah karo Pak Sura. Nggih Mbah, leres iki garwa kula. Pak Sura mawi tesih purun. Lho, sik to, sik. Pak Sura wilujeng lampahipun nggih kalian Mbak Endah. Tansah pinaringan kesaenan Mbah wilujeng panjenengan. Ya padha-padha. Aku ya tansah sehat ya Mbak Endah pripun? Nggih Mbah, pikantuk donga pangestu jenengan. Kula pun teng luar nika. Wah, sukses. Ya alhamdulillah, alhamdulillah. Aku melu seneng. Tapi ki ngomong musat nek isih purun karo bojomu. Kuwi karepe piye? Lara-larae lho piye? Nyuwun sewu Mbah, nggih niki wau sepindah badhe silaturahim nggih kula dhateng panjenengan. Ingkang pungkasan kula niku ajeng ngajak pegatan Mbah kalih niki Pak Sura. Lho. Ora ana angin, ora ana udan, kok iso omong ngono kuwi. Sik tak tekoni bab musababe apa ae. Bojo kula niku dijak maju angel leramu Mbah, Mbah ora gaul Mbah. Ora gaul, oton no Mbah. Pak Sura. Wonten dawuh Mbah. Sampeyan apa ya wis gelem lila lek ati pegat bojomu? Pun Mbah, kula pun manut nih. Iki piye to alah. Biyen tak dongak-dongake iso sukses sae. Lancar rezekine. Lah kok kaya ngene jebul-jebulane. Apa wis ikhlas Pak Sura sampeyan dipegat karo bojomu Mbak Endah? Lah pripun melih Mbah, kula niku pun pasrah. Lan mboten enten lare nika kula pun pasrah. Aja ngono sik, ya ganduli lah, diganduli sik ditata. Bape apa Mbak Endah kok iso arep nggugat kuwi, ha? Apa kowe kecantol wong liya ana kono jalo ngaku? Mboten, Mbah, mboten. Iki garwa kula niku lho. Kula jak sir kula jak maju ngono lho, Mbah. Ben ora ngene-ngene wae. Kula kerja ki yo kesel lho, Mbah. Saya takon usaha apa ngono. Bape kuwi. Iya lho Mbah, gek pas jamane lunga. Ya ora tau ngubungi aku, jarang banget. Pak Sura. Nggih Mbah dawuh. Apa ya ora tau kok telepon kok WA bojomu? Nggih kula hubungi Mbah, tapi kan nggih jarang. Kula menika enjing nggih masak. Meterke sekolah. Terus nggih nyambut damel. Mapak sekolah. Sonten pun kesel Mbah kula. Mbak Endah.
kaya ngono kuwi jape Pak Suro. Nggih pokoke pun kadung kok Mbah. Pun kadung kemireng tiang-tiang lho Mbah. Lek kula ajeng pisah kalih Pak Suro. Lah terus nek ora sida pisan rak yo isin. Wis kadung krungu tangga-tangga. Lah ngopo kok tuduhane tangga-tanggamu? Lah ucuk-ucuk krungu kok. Wis ngene wae ya tak critani wis. Nek pomo kowe engko sida pisan anakmu melu sapa? Melu kula Mbah tak ragati kok. Melu kowe gek kowe engko pomo rabi neh. Anakmu kae engko ora iso karo bapakne angkat, bapakne tiri. Ndak keloro-loro atine. Jajal pikiren. Nek melu Pak Suro engko ya rabi neh wong sik enom. Engko sanu ya ora iso karo bukne tiri. Kaya ning film-film kae. Jajal iki rasakno ning atimu ya nduk rasakno. Krungu tangga ya ben. Tinggi rasanan wong ya ben. Kabeh apik elek iki mesti dirasani. Malah kepeneran. Tangga-tangga padha krungu lek awakmu arep pisan. Lah tibake ora sida. Malah kowe engko duwe anak neh. Mending kuwi. Allah lho, Nduk. Pegatan ki Allah lho. Mergane kowe ngene iki masamu duwe masalah. Arep kok kowe dalan pegatan, rumangsamu masalahmu wis sampe. Kowe asline malah nambah masalah neh. Yo nek kowe engko pegatan gek masalahmu sampe, nek malah tambah masalah. Ayo. Getun ki manggone neng mburi. Ora nek getun nang ngarep lho, Nduk Cahayu. Kowe nek rene ngajak pegatan ora tak restui. Tapi lek pengen bali aneh, tak rewangi poso. Tak tirakati, Nduk. Aja ya Nduk ya, aja.